L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pacek kacian sing dipeneraki karo pamrinta akibate iki songko persetujuan tripartit menei wong kacian wiwit pungkasan sasi Januari pasutan ekstra. Ismael Kalaikam, direktur der Belastingen, jelasake rakat-rakat sing bakal nduweni turahan ekstra ora kaya diundaake nanging kaya wates pacek sing saiki bakal bayar wiwit SED 4.000. Ono dino setu tanggal 15 Januari sing kepungkur, Menteri Parmanan Seudin peparengam karo Akhrari Seadvisrat Saramaka AAR hubungan pap jembar ake melek fi stapel. Nalikane ono hubungan iku, Menteri LVV ndudo ake rakate kanggo susu pupuk internasional wis diunda ake US dollar 4.000 temoko US dollar 6.000 telung atus saton. Ono dino Kemis tanggal 13 Januari sing kepungkur, Menteri Riyad Nur Mohammed songko Kementerian Openbare Werken wis resmiake stasiun AWS Anyar ono ing Kabupaten Koroni. Stasiun iki Bapak Menteri peparengam karo Bapak Kabupaten Michael Winter minggu sing kepungkur wis dijunungake lan peparengan karo staf songko Kementerian OW lan personil OW duweni hubungan langsung mertayo ono ing proyek-proyek ono ing Kabupaten Koroni. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.